Ceramah niku pakai komunikasi mata. Terus kayak nopo kula paling seneng jamaah niku caket kados niki. Soale kula antuke ceramah niku malah justru antuke mikir malah justru encer banget uteke. Kudu karena pengantin anyar diparingi cengkir jere ben kenceng goreng jungkir ora. Godong klaras pelem kueni maring sawah sangu serabi. Sungguh panas cuaca hari ini. Ora masalah sing penting wis payu rapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula. Kula dongake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim amma ba'd. Wa bil akhos kumateng akhir al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Suhedi SAG selaku MBC NU Kecamatan Bobotsari ingkang tansah kula hormati nenjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wa bil akhos kumateng akhir al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Ali Mansur ugi dumateng Bapak Kiai Saiful Asrar ingkang tansah kula hormati nenjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Gedung Duren ingkang mboten waget. Wonten tlatah Karang Duren ingkang mboten waget dalem sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi rasa tim kawula. Kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bobotsari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Aris Mulyanto SAG selaku camat Kecamatan Bobotsari beserta ketua tim penggerak PKK Bobotsari ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bobotsari atau yang mewakili Bapak Wakapolsek dari sektor Bobotsari ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Bobotsari hadir kanthi langsung beserta anggota dari Koramil Bobotsari ingkang kula hormati nunjing ingkang kula muliakan. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa, desa Karang Duren, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karang Duren, Bapak Setyo Pamungkas, beserta ketua tim penggerak PKK Karang Duren, saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kende, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Karang Duren, mugi-mugi berkahipun pangkat, dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Pelaksana Pengajian Akbar Bapak Yuli Sabtono, ugi Ketua Jamiah Al-Huda, Ibu Al-Hikmah dan seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Al-Huda. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge semua rencang-rencang panitia. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurane sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya nyar-nyar. Mudah-mudahan sedaya Jamiah Masjid Al-Huda ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dunya sholih sholihah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Bobotsari, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, karfa gada fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU, Karang Taruna Ikatan Remaja Remaja Masjid Musola, wonten Karang Duren, wabil akhos dumateng pimpinan Muhammadiyah, wonten ing tlatah Karang Duren ugi ingkang tansah kula hormati, wabil akhos dumateng keluarga besar muslimat, keluarga besar Aisyah ingkang kula banggaaken, wabil akhos
atas dumateng para ahlinya, dermawan donatur, mudah-mudahan diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, sembah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhus dumateng sedaya para tamu undangan, ingkang sibuk pada payungan kepanasan ora keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terang dulit melampir orang mampir ngiblet teraklet gerandong rat condong panaspati ilu ilu rapada melu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung mengko pengajani tuntas bojokun jaluk diambung. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu 'ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi titip pesan kepada Abi Dzar, jadi tisafina fa innal bahru amik wa khuzi zata kamilan fa innas safaru ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam, cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Diajak pengajian kalian keluarga besar jamiah Masjid Al-Huda dalam rangka menyambut tahun baru 1446 Hijriah. Berarti kita diajak jadi orang yang beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Niku namanya beruntung. Tapi ketika tahunnya sudah ganti, tiap dina ibadah ya ora lali, kok duwe prinsip aku masih seperti yang namanya rugi. Kalau masih kaya yang kemarin namanya rugi. Maka inilah tiap hari istiqomah kita belajar ibadah diperbaharui kali tahun baru 1446 Hijriah. Keluarga besar RW 01 Karangduren, semangatnya luar biasa. Tepuk tangan sepindah malih kangge warga RW 01 sing keprok utangi lunas kabeh. Ngamin ini banter ketara utangnya akeh, muka-muka rezekine sing barokah, sing sami kepanasan deleweran keringete sampai blopor celake, mudah-mudahan melu blopor dosane, blopor penyakite. Boleh jujur? Boleh jujur? Kula ora tega werun jenengan kepanasan dadi ngajine rasa suwe-suwe. Kepanasan mboten napa-napa. Tetep sing dangu. Tetep sing suwe. Sampean ngatur-ngaturnya melu bayari apa ora? Melurunan. Melurunan. Ya Allah. Dados niki judule kula Kiai Urunan. Setunggal RW kok mampu nanggap mumpuni, berarti RW 01 wonge suge-suge. Alhamdulillah. Pertinyi ini. Wong sugih niku wong sing kepripun? Wong sugih niku belanja dalam satu hari tuku bumbon dapur lengah Jawa gas LPG bayar listrik setor arisan nyangoni bocah sekolah sedina jatah belanja 300.000. Bu, sebelah tengah assalamualaikum. Isor Witerson, halo. Masih sadar? Keduman snack mboten? Ora keduman. Mulane urunan. Segera keduman snack, tetep rezekine sing barokah. Amin. Jatah belanja satu hari 300.000, cukup napa kakean? Telung atus sewu sedina kakean. Pancen wong wadon karang duren ki ora kena diajak kompromi. Bisane nyong ngomong sedina jatah belanja 300.000. Nyong lagi kalau mbelani sampean bu. Supaya jatah belanjane jenengan ditambahi. Pancen bener-bener. 300.000 kakean. Ya wis sedina jatah belanja 1.000 cukup. Kurang
300 sewu kakian 100 kurang. Mulane camat bobot sari kering. Beda karo lurae. Kenapa lurah Karang Duren kok lemu? Anwis balik modal. Wong wadon mangil ditebak 300 sewu kakian 100 kurang. Pancen wong wadon model-model sampean. Apa maning wong wadon sing anggere numpak motor riting kanan beloke kiri. Susah ditebak. Wis 300.000 kakian 100 kurang. Berarti 1 hari 200.000 cukup. 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. 600 gone ngitung kepriwe kok. Ora kena disimperi ngono temen. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. 6 juta yusartina. Ngarep dewek seru salah. Sederenge lanjut ngapunten ingkang kathah. Panas mboten? Ngeten, kula paring pirsa. Sing agem kae payung, payunge diagem. Sekedap, tapi melu aturane kula. Antuk sing agem payung, wonten sing nggih conto payung mboten mriki. Payunge sakane gagange disendhekaken teng pundak mriki. Pol pojok mriki. Monggo praktek, praktek manut kula. Nah, hati-hati, gue ngegar aja banter-banter tanggane kecolok. Oh, waduh. Nah, monggo, kula gagange didekek teng pundak. Nah, sing tanggane walaupun udah dulure udah tanggane jenengan, malah melu kepayungan. Oke? Okay? Ampun tenginggil, sekedap niki manut kula. Kula niki ndak mau ambil resiko banyak yang pingsan. Setiap teng pengajian niku lo kata sangat sing pingsan, walaupun panitia sudah pakai SOP mengumpulkan banyak orang, lebih dari 700 orang ada ambulans, tapi ngapunten. Derek aturan niku lo, halo. Payungnya jangan tenginggil. Gagange, gagang pirsa gagang mboten. Gagange ditempelaken sendek nang pundak. Justru sing ora katon niku nek ketika terlalu tinggi, sing niki mboten saged mriksani. Monggo-monggo. Didekek teng pundak mriki. Didekek teng pundak. Soale ngeten, ngapunten ingkang kathah. Saumpami panjenengan mboten saged mriksani raine kula. Kadar ari ngawake nyong dhewek iki. Ari ngawake dhewek. Justru angger ngucap raine kula niku muktadul hal muktadul makom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Nek kula teng jenengan lah saru kasar nek ngucape nun sewu rai, nek kula teng jenengan ngucape pasuryane jenengan niku ngaten. Nek nyong maring awakku dhewek ngucap raine kula niku mboten kasar. Sing kasar kuwi raimu. Nyong ngawe contoh. Walaupun mboten saged mriksani raine kula, sing terpenting suarane kula jelas, ngaten nggih. Saestu kula nyen kebijakane jenengan. Kula pirsa jenengan rawuh mriki modale akeh, betul? Bayar angkot, bayar truk nyung iki weruh ana sing dam truk go ngusungi jamangah. Ora mung truk dondang tok, jebule nganti truk anu sing dam truk. Dan truk kuwi nganti nggo ngungsungi menungsa. Berarti menungsane nggone mudhun sekang, truk kuwi ora tuk siji-siji langsung suntek bae. Kuwi bayar, cacal. Wis numpake dam truk, numpak angkot, numpak kodong-kodong bayar. Nang kene tuku kelas rega 5.000. Urung tuku es anake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk kitiran. Iki mboten? Modale akeh mboten? Be parkir kon bayi ya. Kok malah ra weruh raine mumpung. Ning ora ana rugine. Insyaallah gantine saking ngarsane Gusti Allah rezekine barokah. Amin. Keluargane ahli ibadah. Amin. Diguyub rukune tangga teparo. Amin. Semangat nglakoni ngaji. Amin. Dadi menungsa sing Al-Qur'ani. Amin. Amin Allahumma. Jadi kalau memungkinkan payunge alit sumangga diagem sing kirane nun sewu
pangapunten ingkang kathah sing wingking boten saged mriksani raine kula saking tumusing batose kula saestu kula nyuwun pangapunten karena sudah beberapa kali pengajian sampai ada salah satu orang ibu meninggal dunia di pengajian saya gara-gara kepanasan desek-desekan ora kepanggonan tempat sing akhirnya sedo di tempat pengajian. Desanya namanya Desa Wirun, Kecamatan Kutarjo, Kabupaten Projo. Kula paringi pirsa data lengkap ben jenengan percaya kali kula. Saya ndak ambil resiko berat ngapunten Pak Camat. Karena niki puanase luar biasa, jangan sampai kita jadi orang yang nun sewu arogan apalagi nun sewu sombong apalagi dumena kekarabane piyambak. Jenengan panitia monggo ngatur tapi kirane mandang iyu payunge dingkupaken kersane wingking saged mriksani. Ketika panas mali jenengan ngegarakan payung tapi lihat kanan kiri. Cocok? Setuju? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tansah beto manfaat maslahat barokah. Allahumma amin. Shalawat Nabi Muhammad. Belanja setinar 200.000 lanjut apa lagi? Lanjut. 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Udah 600 ya Yusartina. Rebewek ngitung salah. Nek sebulan 6 juta, anak bapak-bapak atau kepala rumah tangga atau warga masyarakat Karangduren satu bulan gajinya di atas 5 juta, berarti itu kategori termasuk wong sugih, wong wong sugih kudu sadar diri, kudu sadar teng bulan Dzulhijjah niki wong sugih niku punya sunnah muakkadah, sunnah yang amat sangat dianjurkan untuk lakoni ibadah kurban, ibadah kurban. Wong sugih berarti camat termasuk sugih. Kenapa? Karena gajinya sebulan 7 juta walaupun sudah kepotong cicilan dan tagihan. Pak Camat, Pak Danamil, Pak Wakapolsek ganteng, tapi gantengnya galih, gagah tapi nyileh. Soal yang gue numpak mobil nitih kendaraan, niku mobil Ventaris, bisa nganggo tapi ora bisa adol. Tapi termasuk Camat dan Ramil Wakapolsek, anu wong sugih, apa maning lurah Karangduren, mulanya lagi hamil bolong bulan setengah. Berarti kalau lurahnya subur, masyarakatnya makmur Allahumma. Amin. Wong sugi ke orang kurban, ya ora apa-apa sih. Tapi bagi wong sugi, kemarin Idul Adha tahun lalu sudah kurban, hari ini orang kurban, ora apa-apa. Karena wingi wis kurban, tapi tetap wong sugi punya sunah muakkadah lakoni kurban kok mboten berkesempatan nyembelih sapi kambing ge kurban tetap disunahkan untuk nyembelih hewan unggas hewan peliharaannya sendiri ge dimasak teng hari raya Idul Adha. Bu, assalamualaikum. Jenengan kagungan gadah ingon-ingon? Gadah napa ingon-ingone? Ya cak kucing lah ya cak. Ya Allah, pantesan nangkene lurai lemuk ya ini gering-gering. Ini jaman ngeyel-ngeyel kayak sampean. Tapi ya bener gue jawab, doi ngon-ngon, doi apa, kucing, ya bener. Tapi gawe mangkel. Hewan unggas peliharaannya sendiri, contohnya ayam, bebek, mentok. Nah terus niki hewan unggas, terus kayak ibu-ibu selesai ngerti takoni sesat. Nyong tak takon karo wong lanang nek sebelah kanake wong lanang. Assalamualaikum. Nawon sewu Pak, bapake kagungan gadah ingon-ingon napa mboten? Gadah napa ingon-ingone? Manuk. Sekedap kin jenengan guyung-guyung manuk apa? Sing dimaksud wong lanang, sing dimaksud manuk, ya kuwi manuk sing ana matane. Bener manuk termasuk unggas, tapi anggar disembelih kan melas. Wong pupune kempole, besak kempole mumpuni langka daginge.
Dadi wong sugi yang tidak berkurban sapi kambing dianjurkan untuk nyembelih hewan unggas. Orang dengon-ingon mumpuni tuku daging ayam, ora ketang arah sekilo dimasak rica-rica sing enak. Lah doyan ayam, tuku iwak laut dimasak sing enak pas hari raya Idul Adha. Dalam rangka wong sugih sing masak enak nang hari raya Idul Adha karena orang nyembelih kurban sapi kambing dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa kemaruk, you know kemaruk? Kemaruk is anggeragas, you know geragas? Apa ana nang karang diren kene wong sugih tapi geragas? Wong suking geragas kue wis jare ngakune sugih tapi ora melu kur. Nah iki nyong dirangi ngucap ban iki dadi mune ngaji nanti jam 5 sore. Ulang. Coba bapane. Ya. Ulang. Wong suking geragas kue wis jarene sugih tapi ora melu kur. Tapi malah ngarep-arep bagian. Ana wong karang duren kene kae kowe? Ana. Mangkat wonge? Ana. Kerudunge warna apa? Klawu. Kenyong ado-ado sekang Cilacap ngaji nang kene nggo sawah tombal lambil lan sampean. Melang ngarani nyong bareng geragas. Pak Lurah. Saya mau tanya Pak Lurah, anu perutnya jangan ditutupin enggak apa-apa Pak Lurah. Orang ganteng tandane makmur. Pak Lurah, saya mau tanya Pak Lurah, kemarin karang duren antuke kurban lembu, kurban mendok, sapinya berapa, kambingnya berapa? Subhanallah, Pak Lurah ngendikan kene karang duren gone kurban sapine 27. Medhuse nganti ora bisa diitung. Berarti karang duren betul wong esuke suk. Wong suke tapi geragas kue bisa ora melu kur. Tapi ngarep-arep bagian malah sengaja kawit isuk ora masak. Ketungkul ngulek bumbu. Karo nyiapna sunduk sate. Ketungkul ngeromed. Ya Allah, abang kebangetan jare lurae. Karang duren saat ini 27. Meduse nganti ra kena detung. Masa setengah 5 sore buntute ra tekan kene. Niku jenenge grag. Grag. Mulane wong sugih ketika nerima daging kurban di hari raya Idul Adha bukan bagian daging kurban tapi sekedar bebungah alias hadiah. Mulane wong sugih ketika nerima daging kurban di hari raya Idul Adha, jangankan dijual, dicari keuntungannya saja, haram hukume. Soalnya anggar Idul Adha, wong miskin kan malah nampak bagian akeh, ya daginge, buntute, endase, sepolulang dengkile benampak. Tapi kan yang namanya miskin orang duwe kulkas. Main sengaja ge panas-panas gue ceramah dan keras setitik. Namanya miskin kan gak punya kulkas. Nampak bagian daging kurban komandanake arep dititip na tanggane ora kepenak. Malah masak gara-gara daging kurban gari malah tuku kulkas. Dimasak sedina ora entek sedina malah mabok anu daging wedhus. Akhirnya oleh si miskin bagiannya daging kurban dijual, diuangkan, dicari kemanfaatannya, maka hukumnya boleh bagi si miskin. Sing gelangi selengan aja milu yes. Motore besok kupi kreditan kok milu yes. Kula ulang.
bagi si miskin nampa bagian daging kurban kok akeh ketimbang mubadir sia-sia, maka dijual dan diuangkan hukumnya boleh bagi si miskin. Sing suki jangan kanadol, hanya sekedar mencari keuntungan dari daging kurban haram hukume. Sapoke wong suki gragas gelem cari keuntungan sekang daging kurban, ya kue ana wong suki setiap nampa bagian daging kurban kawit 2000 selikur 4 likur dintet-ntet disimpen nang kulkas freezer jebule arep guakan modal hajatan barang gawe. Sengaja digiling nada tiba. Gonyogui tamu sing kondangan di dalam hati punya niat lamen kia daging kurban tek dadek na bakso supaya nggonin barang gawe ora modal pati akeh. Niku namanya sudah termasuk mencari keuntungan. Ana wong kene kaya gue? Mangkat wonge? Ora usah takon kerudungnya warna apa? Ujung-ujungnya nyong maning sing dadi tumbal. Maka hari ini kita diajak jadi orang yang beruntung sing ngerti aturan, pada-pada wong sugih ya kudu ngerti syariat supaya apa? Sing sugih ketika sodako pun ora pada semakean. Shalu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Muhammadur Rasulullah Sadiqul Adil. Lumayan mandan adem ya Bu ya. Soale puji-pujian zaman saiki ora kaya mbiyen. Mbiyen angger musala langgare si panggok, sing puji-pujian kan kesepuan. Sing sarungnya ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor. Sing peci sewis nieng karaten. Kan gone puji-pujian bian sahdu banget. Setiap liriknya ngemudak wah. Lah hari ini masjid musolane gone puji-pujian. Iku. Nyong barang ngerti ke maksudnya apa. Kula ngertos niki gara-gara wingi bar asaran masjidé nembe adzan. Ternyata sing adzan bocah cilik sing pujian teng tanggane kula masjidé ya bocah cilik gone pujian. Iku. Mulane kula flashback dhisik ke lek lagu lirik selawatan puji-pujian zaman yen karo nunggu jamaah kan syahdu banget. Waktu zaman yen masjidé si panggok gawane sentir karo dian, mangring masjid salat jamaah ngaji gawane obor, ne puji-pujian la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Adil. Amin. Sareng-sareng. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Adil. Amin. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Amin. Shalu ala Nabi Muhammad. Nggih mboten terbukti puji-pujian ben malah syahdu sanget to Bu?
panas saya detik rasa adem betul. Sanggar ngemu sholawat muji Kanjeng Nabi, fa insyaallah Allah ngeridoni, mudah-mudahan berkah nginjang kumpul sareng kali Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Niki kosidanya insyaallah ngiringi sampai jam 5 sore. Niki kula sawer dulu nggih grup kosidanya. Subhanallah, talingane kaya wong budan jeneng. Monggo-monggo grup kosidah niki pun biasa ngiringi sering sangat kepanggih. Kula sawer niki kersane mangke nggone selawatan nganti jam 5 sore. Berarti salat asare 5:30. Modele wong karang duren. Pinter nggone semawur diparingi saweran, ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Muga-muga diparingi istiqomah lohumma. Wong sugi kula jenengan sedaya dipun paringi sunamu akadah nglakoni ibadah kurban. Kenapa ada syariat, kenapa ada aturan supaya kita gampang golet ridone Gusti Allah. Soleh mapap ngapunten ingkang kathah niki sawek wonten kasus kala wingi setiap Idul Adha ada perdebatan. Maaf non sewu. Perdebatannya ada satu golongan yang membolehkan kurban kambing satu untuk sekeluarga niku bisa. Lah niki akhirnya ngapunten. Saya paham Purbalingga niku NU-nya kuat, Muhammadiyahnya juga kuat, tapi guyub rukunya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Kabupaten Purbalingga. Nanging kula namung badhe menjelaskan, ternyata memang betul ada hadis yang menjelaskan dulu Kanjeng Nabi pernah kurban kambing satu di atas namakan Kanjeng Nabi, keluargine Kanjeng Nabi dan seluruh umat Islam entuk keberkahane. Tapi asbabul wurudnya, sebab musababnya hadis itu ada, ternyata wekdal niku Kanjeng Nabi kekenging pagebluk utawi sejenis pandemi. Ternyata teng zamane Kanjeng Nabi juga ada sejenis pandemi corona kaya wingi. Jadi selama beberapa tahun enggak bisa keluar rumah cari maisyah, ora iso kerja nyambut gawe, sehingga wong sugih-sugih di zamannya Kanjeng Nabi niku pun tiba-tiba hartanya menyusut karena enggak bisa keluar untuk kerja. Wong Kanjeng Nabi garwane niku sugih-sugih wong Mekah. Sayyidah Khadijah dijelasaken teng kitab Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra niku disebut Kubra karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah, sugih-sugih wong Mekah. Nanging gara-gara pandemi niku wau ternyata tersisalah kambing tinggal setunggal. Padahal Kanjeng Nabi setiap kurban niku mesti kurban unta yo kathah, kurban mendok nggih kathah, tapi gara-gara pandemi teng zamane Kanjeng Nabi niku wau akhire Kanjeng Nabi nggone kurban tersisa wedhus kari setunggal tunggale til aja gugupan tekan ngisor rung tal til. Tapi tetap disembelih teng Kanjeng Nabi walaupun kurbane namung setunggal niku wau karena supaya menggugurkan sunah muakadah wong sugih nglakoni kurban. Karena teng kampung niku mung kari Kanjeng Nabi mawon sing tersisa kambing setunggal tunggale. Maka kalau hadis niku dipraktekan, diimplementasikan di zaman kita teng Indonesia sak niki kaya-kayane ora pas. Kenapa ora pas? Di Indonesia itu ndak ada satu desa miskin semua wargane mboten nonten. Nyatane nang Karang Duren tumpakane motor pecek iki besi gelem nampani BLT. Gelange emas kiwa tengen nganti tekan sikut besi gelem nampani PKH. Ini ceramah keras banget kenyong.
Berarti kan di Indonesia orang anak satu desa miskin semua enggak ada. Pramila umpamanya anak negara miskin contoh Afrika Selatan yang ternyata jangankan buat kurban mangan biskuit mawon jebule biskuitnya terbuat dari tanah saking lemah saking miskine. Maka ketika kurban sekarang ada asosiasi persatuan negara muslim antar negara Indonesia, Malaysia, Singapura, menawi yang Idul Adha niku ada persatuan muslimnya kirim kambing, kirim sapi teng negara Afrika Selatan untuk dikurbankan teng mriko. Sampai kula niku malah pernah nemu, pernah diparingi wedhus saking Singapura kan nggih kurban teng Indonesia. Kok bisa ana wedhus saking Singapura barangan mumpuni nggih. Sedikit informasi bahwa kula biyen pernah derek lomba dai teng Indosiar 2 kali, 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi mali paring pirsa gowong Karang Duren, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya mumpuni Handaya Yekti. Sekali-kali pamer karo wong Karang Duren. Gara-gara juara satu aksi-aksian niku asmane Ustadz Nuzhan Halim dari Singapura niku langsung ngirim wedhus setunggal tapi mintanya dikoletaken wedhus saking Indonesia. Kula padosaken Jawa randu wedhuse sejenis etawa. Dados sing bekitel, sing cukup umur sehat, ganteng tur gagah. Kenapa harus ganteng tur gagah? Niki mempengaruhi kali sodako iku lan jenengan. Sodako ya apik tapi sebisa mungkin aja barang-barang turahan. Menawi sodako ya siapaken barang sing paling apik apa maning bab kurban. Soale syarate kurban iku wedhus utawi sapi sing sehat tanpa cacat cukup umur syukur gagah tur ganteng. Berarti angger gagah ganteng wedhus sadon ora kena nggo kurban bisa. Tapi angger wadon jangankan berkorban ngaku salah beangel. Rasa taltul-taltul pada-pada wadone ku taltul-taltul. Mulane wedhus wadon tetep bisa nggo korban, tapi lebih utama wedhus lanang. Kenapa kok lebih utama wedhus lanang ketimbang wedhus wadon? Selangger wedhus wadon nggo korban bisa, tapi syaratnya tambah sehat tanpa cacat cukup umur plus lagi ora meteng, lagi ora met, lagi ora met. Kising repot tur merepotkan jenengan maring pasar kewan kol kenyo arep kurban tapi duite cukupe munggo tuku wedhus wadon ngapurane banget ya kul ki anggere wedhus wadone jenengan kira-kira gimeteng apa ora bakule jawab nyong ora ngerti gimeteng orane nyong anu dolanangane tekan kene bis ngerepoti kotak infake mangke tenang mawon soale wau Bu Al Hikmah titip pesene kula niku teng akhir pengajian. Ki urung separo acen nggih. Jere ngene ngaji nganti jam 5 sore. Kula suwun fokus dhisik, agi panas-panas ngesukna bokong bebi ngarep ngesukna nang endi? Langsung dijaluki engko dhisik sabar. Ki nyogi ngaji serius banget ye. Apa meneh anggar alise nyus ki leng kirut ki. Serius banget ye. Ngundange ben ngenteni rong taun setengah jenengan. Langgis panas-panasan jeren bucal tempo karaya-raya tindak rawon ten meriki niki tek ngaji sing temenanan ge. Ceramah bek panas ge ini cengle larak ge kok. Nembe mulai tariki infak. Wes disit sabar. Salam ala Nabi Muhammad. Kenapa lah jadi kelalen iki lah? Kenapa miki? Oh iya, nyong udulan angane. Dadi nyong ora ngerti ki meteng apa ora ne iya kul nyong ngerti sampe nudu bojone. Tapi kan minimal bakul yang ngerti serapat-serapat e wedhus meteng apa ora. Nah, kowe nyong seneng bu karo pembeli sing kritis kaya jenengan. Nyong sing adol, nyong sing angon. Insyaallah ki wedhus akhir meteng bisa ne ngerti. Wedhus lanang wedhus wadon tak pisah. Yang kedua, ki wedhus wadon ora pernah perlu ditumpaki. Insya Allah kita dusing dipilih jenengan agar matang ya cocok nyong kikul tak tuku wedhuse sampean ijab akate
jual beline isah dibawa kondur niku weduse tekan ngomah pas hari raya Idul Adha disembele weduse dibelek wetenge jebulana cempene. Apa hukum kurban yang terjadi? Kurbannya tetap sah. Kenapa kurbannya tetap sah? Karena ketidaktahuan. Kan istiqyar takon berdosa gimeteng apora malah sing lanang sing lanang pakule ngucap jere udi bojone lajeng weduse urung pernah ditumpaki malah wedus lanang wedus wadon dipisah wis takon ki ikhtiar barang tapi tetap ana cempene hukum kurbannya tetap sah. Tapi inilah yang menjadikan satu aturan wedus lanang lebih utama ketimbang wedus wadon karena memang anggar wedus wadon dikurban agak bisa tapi agak ramet. Nek ngerti agi meteng aporane berarti kan wedhuse minimal kudu di USG. Wah, kowe ngerti ya kok. Lah repote rebeki ki nang kono. Lah kaya si ayam pitik pitik bebek mentok meteng aporane ngendok aporane gampang gone ditiliki dengan cara didul. Anggere perdulekan paham kabeh jenengan. Wedhus wadon ya kena didulek tapi kan rasane beda. Bedane kira ngerti akibat tengah porane, maaf. Ini bukan cerita jorok, ini bukan cerita vulgar, nek cerita fakih muga-muga dadi ilmu Allahumma. Mulane wedhus lanang karo wedhus wadon, lebih utama wedhus lanang sing dikurbankan. Kenapa kok ada aturan begitu? Maaf-maaf ya, mungkin kalau agama lain lah repot temen nyembelih gari nyembelih be. Arep maringi gari maringi. Lah nek seumpamane Islam gak ada aturan, gak ada syariat, maka wong sugi semakean mesti ngucape wis syukur kuwi nyeng gelem kurban kuwi. Wedhus dengkleng akhire nggo kurban. Angger ucapane kae kuwi nek ora ana syariat, mulane ana syariat, ana aturan supaya gampang menggapai ridhone Gusti. Nek sing ngideri kotak infak iso ora sabar, niki kula tak ngucapna akadnya dulu. Sodako niku saya, tapi guru kulo, kiai kulo titip pesan. Setiap mau ngedarakan kotak infak yang dari panitia, disampaikan tujuannya nggih nopo. Kadang-kadang nembe ngaji, tarik infak, kita ora ngerti infak, kok ngapa. Pada-pada infak sodako niku saya, maka saya sampaikan titipan amanah dari panitia, sebab niki amanah wajib saya sampaikan. Begini, mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya kami keluarga besar Jamiah Masjid Al-Huda RW 01 Karangduren mengadakan pengajian nanggap Mbak Mumpuni. Kita sudah datang ke Cilacap sekitar 3 kali. Sudah dari tahun 2022 dan hingga sampai saat ini kami menunggu sudah total 2,5 tahun. Kawi tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Yang main perong tahun setengah. Dan kabar buruknya dalam rangka untuk kemaslahatan Masjid Al-Huda. Jadi masjidnya sebelah nanti sih? Ya jakur niku tok yang ngerti niku. Niku ke lor wetan kidul apa kulon? Oh kidul mereka. Nah ngacung gue kulon anu kulon nanti kulon. Kulon mereka. Nge lor. Nah kayak gue mikir ditakoni masjidnya sebelah nanti. Ini semua kayak gitu. Ini kurang genang gue. Ini ditakoni kayak rintang tanggane dewek masjidnya ngendi. Untungnya ngerti bahasa isyarat gar. Iki nang kan. Dalam rangka untuk kemaslahatan Masjid RW 01 Masjid Al-Huda, duit infak dok sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue cuma kebablasan gone maca. Bu. Ngapunten ingkang kata. Nawi panjen laut mriki diajak sedekah diajak lho. Ora dijaluki, ora dipalak, ora ditodong. Tapi kalau diajak sedekah, kinten-kinten ikhlas mboten? Ikhlas. Saestu? Temenanan? Menawi ikhlas, mangke sedekahe Mas Tatoktum. Napa niku Mas Tatoktum? Ngukur kemampuan. Ngukur kemampuan. Singkirane sugih. Nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motore peceki. Gelangnya nanti tekan kelek. Alialine sekeong-keong. Kalungnya dawane tekan wudel. Masa sodako gak masjid rongewu. Kan isin karo wudel le. Rongewu solasi maning.
Ya duit tetap duit murni naik, tapi Mas Tato tuh ngukur kemampuan. Kotak infaknya naik satu teng panggung mriki. Saya akan mengawali sotako dulu niki jilbabing asistene kula. Walau asistene kula sing nyemplungaken duite, tapi kan duite duite ngono. Nek kowe ngerti disit ben ora salah paham. Niki ampun dimulai dari saya sekedap jenengan milu rogo dompet. Sing ora gawe dompet utang disit karo sebelah e. Ya urung tekan kono ngerti tekan persiapan rogo disit iki. Milih bapak-bapak monggo sami ngrogo sakathok. Pak camat kathokan. Sing sarungan berarti ora kathokan. Wis ana seragam-ragam silakan. Sepindah mali. Kotak infak ini bukan untuk nambahi atau ganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak nggih damel kemaslahatan Masjid Al-Huda sinang sebelah kidul kana. Mangga kotak infak muter sinang dimaca selawat nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling. Ngajine dilanjut kangge efisien medal nggih Bu nggih. Khusus sing teng ajeng salon sedaya kula makili panitia nyuwun pangapunten. Niki pancen sound sisteme mantep banget gleger-gleger. Nganti atine melu geter-geter. Ngantos maaf rada kasar niku ora mung atine sekopo-kopo kene melu geter kabeh. Ya Allah, ya Allah, matur nuwun sanget lan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Niki karena memang sound systeme mantep, kosidai juga mantep, kotak infake tetep muter kangge lanjut tak mangke ngajine sampai jam 5. Nanti jam 5 sore? Iya. Munggahe jam 2 mudun jam 5. Berarti ngajine telung jam. Sing gragas kuwi kene iki bener iki. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah beto manfaat maslahat barokat Allahumma. Saking sedekah jenengan lanjut mboten niki. Saking sedekah panjenengan Allah janji dumateng wong sing padha sedang sedekah, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabilla fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Wong sedekah digambarakan nandur wiji siji tukule pitu, setiap tukul pitu cabange mangke 100 jumlahe, 100 ping 7 sama dengan 700. Kasih ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan nambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing padha seneng sedekah. Allahumma amin. Hari ini sedekah jenengan bentuke yatra, arto duit. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melulu bentuke duit, tapi bisa bentuke lah kena sapi mabur nembean. Kenang apa sapi ini mabur? Soalnya ngerti lo jere pak lurah kene nggone korban sapi ini pitu likur. Mabur sih jijik bule ya Allah. Ya nambah baru anak sapi mabur. Bakul-bakul pedagang tindan iki muga-muga ya laris berkah kabeh. Sing terpenting gone sadean, jangan di tengah-tengah pengajian. Mesake ibu-ibu dengkule kerontong-tongnya berkelites. Mulane kula matur, kotak infaknya kan mlaku piambek tuli malah bisa jalan dewek niku. Kersane mboten mempersulit jamaah. Soale ngapunten ingkang kathah kula niku setiap pengajian sak wernane pengajian model perkara niku alhamdulillah sampun derek belajar sinau sareng-sareng. Mulane bakul-bakul dinane iki laris kabeh, tapi tolong ngapunten ingkang kathah hormati panitia yang telah mengadakan pengajian ini, mempersiapkan saja sudah 2 tahun setengah. Maka antuke sadean di area yang sudah ditetapkan panitia mawon. Sumangga yang di tengah kula suwun sabar-sabar tawis, saling gone ngaji ngajaki nganti jam 5 sore. Mulane nganti weruh ana kelasa munggah sirah iki ya. Apik ta? Mboten apa-apa. Nyeni kowe jenenge nyeni. Lha iku ana dalile kowe. Wa asa an takrahu sayya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja nyepelek na bareng sepele. Karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal sepele. Bukti nyata ke kelasa sepele banget dituku war dibokongi. Remeh banget dituku rega 5.000 kok mau ngerep dijagongi dientuti sekalian. Tapi walaupun kue plastik kelasa dibokongi dijagongi bareng panas kok malah kelasane bekas bokong munggah sirah. Berarti kelasane mulia mboten? Artinya sengit karo wong aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mang. Betul. Laras. Jenengan sekali sengit karo wong kaya sengit maring kelasa. Mangga patut wong sing disengit ya kepene dibokongi dimpoki sekalian.
saking sengite. Tapi nyatane bekase bokong malah munggah sirah. Malah lebih mulia dipunding-punding nang mustakane jenengan. Berarti sengit karo ngajak berlebihan karena mesti sawab ke waktu butuh karo sing disengit ki mau. Kabeh setiap langkah kita niku ana nilai dakwah. Mudah-mudahan dinten menika syiare keluarga besar RW 01 saged istiqomah Allahumma. Bu. Jenengan hari ini sedekah bentuke yatra arto duit. Maka Gusti Allah mangsulaken teng jenengan dikembalikan enggak bentuknya duit, tapi dikembalikan teng jenengan bentuke badane sehat. Sehat walafiat. Diperlakukan soleh-soleha, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga teparo, semangat ngibadah. Niku ganti saking jenang sodako singgo nolak bala narik rejek ya Allahumma. Kulo wingi ngaji tenggene bojone kulo derek-derek teng Temanggung, karena bojone kulo alumni Tegal Rejo Magelang, Walter mboten alumni malah tesik santri, santri ini pun bakudori. Ahad Kliwonan, Selapanan, anu ngajene nganti jam 5 sore kan? Ya mung tak kontroknya. Atur genah-genah be. Ahad Kliwonan, kula derek-derek bojone kula ngaos teng Tegal Rejo. Teng kene Romo Kyai Haji Hanif Khudori teng Tegal Rejo Magelang ngendikaken ngeten. Dulu Allahyarham almarhumah Romo Kyai Haji Khudori ngendikaken karo putra-putrine. Nduk, anak kula nang kabeh esuk nek ketika Arab Idul Adha nek Arab kurban kok kurban sapi wedus ya ngone tuku sapi tuku wedus duit-duitnya dewek duit keluargane dewek seumpama ana wong suge Arab nitip sapi utawa wedus kon disembelih nggo kurban nang kene sementara ge sapi wedus e wong suge kuwi mau dititip namaring masjid liyane bae dititip namaring desa-desa sing kurang nggone kurban lho Pak. Wong sugih kan sae wong niate tabarukan malah barokah kepengin kurban nang pesantren kita Tegarejo kene. Iya, kurban ya apik, tapi kan kita ra ngerti. Kowe nggone kurban, wong sugih anu pegaweane apa? Mas enggane nyang pantes ngene takon, sampean gaweane apa? Ora pantes nyong takon kaya gue, saumpamane pantes takon kaya gue, nyong ora ngerti. Kowe nggone tuku sapi dikurbanan nang kene anu diucakan apa? Jajal saking ora ngertine nyong gone tuku sapi nggo kurban nang pondoke kita jebule hasil menang duit togel. Saumpamane kok kecampuran rezekine kok ternyata sing nggo tuku barang-barang ora jelas, sapine dikurbanan nang kene, gone kurban wedhus nang kene, sing mangan bocah santri. Pertanggungjawabanku ora nang akhirat tok, tapi pertanggungjawabane aku maring wong tuane, wali santri. Mau dititip nang kene ngaji kon dadi bocah soleh-soleh ha? Malah dimpani barang ora bener. Kiai NU niku nek sekali mikir lembut banget nanti sealus itu. Mulane kula tekan leti putrane ngaji nang pondok saya napa mboten? Tapi nggone biayani putrane ngaji nang pondok sekang hasil mindahi patroke tanggane mboten saged dadekna bocah soleh-soleh ha? Halo? Halo? Bu? Sodako saya mboten. Tapi antuke sodako dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudhu tapi nganggo banyuyuh. Kira-kira wudhunya sah napa mboten? Maka Kanjeng Nabi ngendika akan dumateng Sayyidina Ali ka anu ngajine nganti jam 5 sore kan. Ya tak kontrok nyong. Ki serius banget ki ngene ngaji ki. Kanjeng Nabi ngendika akan dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Alias barang samar, barang remang-remang, barang ora jelas, barang ora cetak. Apa kuwi barang ora cetak, barang syubhat? Nemu pelem. Nemu pelem peleme lurah Karang Duren. Sih kepilih kias mana sinten yang urung yang kan ora melu nyoblos ini Pak Setio. Ya Pak Setio Pamungkas ditimbaline Pak Setio napa Pak Mungkas? Pak Tio. Nemu pelem peleme Pak Lurah Tio. Jenengan mitoranu mundut nemu dibeto kondur tanpa seijine Pak Lurah Tio kok didahar peleme niku namanya mangan pelem syubhat.
halal ora, haram ora. Panemu mumpuni kadar nemu, kadar nemu. Kinyu sing kadang-kadang tokan Herman. Benar-benar wong nemu gone ngucap, "Ih, rezeki anak soleh." Tapi kapan wong soleh mangan sembarangan? Nemu niku justru malah kedawan gagang anu barang nemu. Apa dasare teng kitab Iana Tutolibin, kok cram orang nganggo nafsu, kok cram mau dasar. Men ora metu sekang rel. Jenar bantahnya berapa pak? Mana nunggak kok dasar kadar nemu, kadar nemu. Nangkone kitab Iana Tutolibin angger nemu barang malah peraturane kuwi dawane luar biasa. Contoh nemu dompet, nemu dom bareng ditiliki dompete jebule ora ana identitase, ora ana isine. Nek kurang ngerti critane rasa nabrak-nabraki barang nang ngarep dhewek. Senengin rosol-rosol ngurung rampung ngene cerita nang kene baca baling tenang ngene dhisik. Nemu dompet. Ya Allah, kena damangan kok kabeh-kabeh nang kepengin ndeleng mumpuni. Ya lah ya begini lah resikone dadi wong ayu. Nggih, mulane kula niki kedatang pojok ngapunten ingkang kathah saleh. Jamahe mlebir-mlebare ngene ya Allah. Bener ceramah nang kene iki nguras tenaga. Senang ngene dipe barang kaya iki. Nembe weruh mbok anak kiai dipe. Pancenen panitiane. Shalawat ala Nabi Muhammad. Namu dom. Dompete ora ana identitase, maka aturan dari Kanjeng Nabi disiarkanlah teng pasar. Kenapa nang pasar ben mboten nonton basar, mboten nonton Facebook. Dados ngabarane nang gone wong pasar. Lambe-lambene bakul pasar. Nampak informasi mesti langsung nyebar asiji kuwi anggere krungu kabar. Tapi setelah diinformasikan, ternyata tidak ada yang mengklaim. Nganti 1 tahun berlalu kok tetap tidak ada yang ngakon niku dompete sinten, padahal sudah disiarkan teng grup WhatsApp teng Facebook. Maka kalau 1 tahun berlalu yang nemu boleh menggunakan untuk kemaslahatan. Tapi ana tapi nih gue, ketika isine dompet kok wis dienggo kemaslahatan, setelah 1 tahun berlalu sing duwe dompet ngeklaim bahwa itu dompet kagungane piyambake, maka yang menggunakan kemaslahatan wajib untuk mengembalikan. Terus menawi dompet niku kan durasine bisa kuat nganti tahunan. Tapi nek nemu barang kok durasi expirednya pendek, contoh bakul tahu tempene tiba. Cicit. Bakul tempe tempene tiba gila bener ya. Berarti nyanyi si menungsa. Ngomongnya si gelem kecletot. Bakul tahu tempene tiba. Salah ya Bu ya. Tempe sing ngendi ora ngerti gue. Bakul tempe tempene tiba. Sing nemu tempe lurah Tio. Men kadar lemu iki mikir sedikit kira ora langsung gering ora. Lurah Tio nemu tempe. Nyang tak takon Bu. Bu. Durasi tempe nganti bosok niku pinten dinten? Tekan dinten. Oke. Okay. Bareng hari pertama Lurah Tio nemu tempe disiarna kuwi nang grup WhatsApp. Tempe ne sapa? Orang anak sing aku barang anak sing takon ke ciri-ciri tempe ne anak. Isane langgar cerita tempe. Hari kedua tetep Pak Lurah berusaha mensiaran niku tempe-tempe ne sapa tetep boten nonton sing aku. Tenggene detik-detik menjelang bosoke kuwi tempe. Hari ketiga sih dia sore tempe ne sapa? Tetep orang nasi ngaku. Ketimbang bosok malah anjur akhirnya mubadir oleh Pak Lurah tempene bakul tempe sing mbuh gune duweke sapa terus dimasak dadi kering tempe njur didahar kali grup PKK. Apa hukumnya Pak Lurah dahar tempe sing orang genah?
Wis disiarna, wis ikhtiar kan. Lah ketimbang bosok mubadir karena durasi expirednya kan pendek, ora kaya dompet. Lah ternyata nanti dina ketelu menjelang bosoknya pun tetap orang nasi ngaku ketimbang mubadir oleh Pak Melati masak, hukumnya sah dan halal dan boleh didahar itu. Dan tidak dosa nih karena halal. Tapi di hari kelima tenggene dinten kegang sale, jebulane bakule tempe ngrawuhi Pak Lurah. Lurah tempe ning ngombe. Lurung jaluk ikhlas senyum kok asal mangan tempe sampe lur. Kan wis tak siarna ke bukti nyatane nang grup WhatsApp. Nanti dina ketelu lho Bu, ke wis tak tidokna maring masyarakat. Orang nasi ngaku lah dina kelima kon jenengan nembe rawuh mriki. Pokoknya njaluk ganti rugi kok. Mau sampean mangan tempe tanpa izin anu nemu kolak pangan, Pak Lurah tidak wajib mengembalikan. Kenapa tidak wajib mengembalikan? Cari kitab yang anak tutolipin karena memang durasi expirednya ketimbang mubadir. Masa malah si nemu malah jadi rugi. Maka niki sing akhire halal didahar dan Pak Lurah tidak wajib mengembalikan. Kok bakule tetap bersih keras kepingin jaluk diganti rugi? Pak Lurah boleh menjawab, ya kaya nang blumbang. Dina kelima nembe tekam ngerti-ngerti durasine telung dina nanti tekan bosok. Niku nembe nemu tempe wis kira secerita tempe balik maring dompet. Nemu dom. Bu nemu dompet, bu nemu barang apa bae kok nang pinggir dalan jenengan tidak ada waktu untuk ngurusin niku kagungane sinten? Maka jare kitab yang anatu talibin Anda cukup geser utawi mindah barang saking pinggir jalan ke bahu jalan. Dipinggiraken. Supaya apa? Supaya selamat. Tapi jare kitab Ianatu Talibin gone geser, gone mindah, jangan pakai asto. Tapi ken ngagem suku utawi samparan. Kenapa? Karena indra perasane tangan niki lebih kuat ketimbang suku samparan. Copi nang jalan mindahe kok ngangge asto. Mesti jenengan ana mikir ih dene ke antep temen ya. Jangan-jangan isine gepokan duit ke miki. Nah, walaupun tidak dibuka itu isine duit apa sanes, tapi kok wis sekelebat mikir begitu dengan cara mindahe, nesuk teng akhirat Anda akan tetap dimintai pertanggungjawaban. Mulane kenapa antuke mindah ke ngangge suku, yang ngangge samparan? Karena orang ana wektu nggo ngurusi niku dompete sapa. Sing akhire jenengan kesusarep mangkat yasin anu tari kondangan teng pinggir dalan, weruh mentolo dompet tiba pinggiraken mau ngagem suku samparan. Dan hari ini maaf di Indonesia belum bisa seperti itu. Hari ini tetap ana rasa milik. Kepripun dos pundi? Oh payung ya Allah, jeng sabar Bu sabar. Ki pantas gone ceramah nganti jam 5 sore ngurusi payung ora rampung-rampung. Shalawat ala Nabi Muhammad. Saestu jenang sing dinten iki kepanasan, walaupun panasnya dinten sore hari ini, mudah-mudahan sedaya penyakit jenang diangkat karo Gusti Allah. Diangkat sedaya dosa-dosane panjenengan. Ikhlas jenengan dadosaken syafaat, dadosaken pitulungan dunya akhirat. Allahumma. Mulane teng Indonesia negaranya mayoritas penduduknya Islam, tapi ketika nemu barang tetep esiana rasa milik. Maaf niki ngapunten. Mulane akhirnya ada timbul bahasa rezeki anak soleh nek ketika nemu nggih. Maaf, di negara-negara maju banyak negara yang maaf Islamnya minoritas, tapi ternyata walaupun negaranya bukan negara Islam tapi justru pakainya hukum Islam. Kaya tau dulu saya pernah dengar pengajian di Taiwan. Kalau ceramah teng Taiwan ora usah takon ceramah nganggo bahasa apa. Xie xie. Ni hao ma. Ma hao ni. Wu ai ni. Wah. Ini jenengan nggone nggo aja ngece ge. Wis kula tantang ki nggone ceramah arep nganggo bahasa Indonesia, bahasa Jawa apa bahasa Inggris? Oh, nantang mali malah jangan nganggo bahasa Inggris. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God who created human being and teaches them language. Which has given grace us so we can get together on the Karang Duren, our beloved. May peace be always on the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently forget Islam. We belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Jangan amin-amin ngerti artinya pura.
sing lagi rame ki Mama Gufron. Inyo miki bahasa Inggrisnya gue nu bok njenengan takon karo wong bule ya maknane ya kaya kuwi pokoke. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kula ngaji teng Taiwan dan ternyata hukum di negara Taiwan luar biasa ketat. Mulane teng Taiwan jarang pejabat korupsi karena ada hukum yang sangat ditakuti, mboten namung ditaati tapi ditakuti. Teng negara Cina non sewu ingkang kata pun koruptor jarang teng mereka. Sekali kewenangan korupsi pedine luar biasa pejabat teng Cina. Soale hukum contoh teng Taiwan, mbok jenengan jalan-jalan teng Taiwan kok dompete ketinggalan teng taksi, mesti selamate dan mesti balik niku dompet. Kenapa supir taksinya enggak mau tekutik? Lajeng wong Taiwannya kok ngerti ana dompet gletak, HP gletak. Niku mboten namung langsung dipundhut diparingaken karo pihak yang berwajib. Mbok seminggu nang kono ya nang kono bae. Sing kedai non saya menggunakan nyolok bener, tapi karena kejagungan tidak tidak saking katai jamaah akhirnya ngata nego. Dicek rumit pak operator sound system aman? Anjir moga moga dicek rumit. Moga pak operator saking perlistrikan sound system ngecek rumit moga kersane pengawasan energi berjalan kanti aman. Segala sesuatu saged terjadi sing terpenting kula pandang sedaya tertib lan manut saking panitia lan khususnya sing pirsa masalah operator niki wau monggo-monggo diseleh aman Pak Dik niki ngdiso nggih kersane dicek rumen nggih monggo soalnya kula ngangge wireless insyaallah aman kecuali nek ngangge mic kabel biasane ada sesuatu hal ingkang sewu kedah di ngati-ati temenanan nggih monggo-monggo dicek rumen aman. Siap, niki audionya luar biasa lho pak. Kula wau jujur mawon radi kirang sehat. Wong suarane dasare serak kados kula. Ketika awake panas badan sakit niku suarane saya hilang. Tadi kula pengajian teng Kali Gondang memang radi kirang sehat dan jamaah niku terlalu jauh. Ketika jamaah terlalu jauh kula susah nggone ceramahku. Kula ceramah niku pake komunikasi mata. Terus kaya nopo kula paling seneng jamaah niku caket kados niki. Soale kula antuke ceramah niku malah justru antuke mikir malah justru encer banget uteke. Kudu karena pengantin anyar diparingi cengkir jere ben kenceng gone jungkir ora. Oh, ya sikno ngerti ge. Bisa ning jenengan tetep panas-panasan nang kene ono penasaran karo pengantin anyar. Pantesan yang miki munggah panggung ana sing bisik-bisik. Oh ya member mumpune mlakune beda. Adzan asar napa nggih? Dereng. Ki ngapa hebat kupingku ora budek ya Bu ya? Aku ni bener-bener ku ya maksud. Maksude nek niki adzan asar kita break sekedar. Adzane rampung ajene lanjut kae gue Yusartina. Ajene bener-bener. Leres nggih adzan asar nggih? Mendel sekedap mendel. Bener adzan asar. Kita perdengarkan adzan asar kanthi hikmat. Shalawat ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Kula panjenengan sedaya tasih kaparingan umur ngantos dumugi asar menika, mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing bermanfaat. Salatnya wajib, ngajinya wajib, menjalankan yang wajib tapi menyepelekan yang wajib dari kitab Sulamu Taufik niku namanya murtad khafi. Napa niku murtad khafi? Nyepelekna barang wajib dados setengah murtad. Kaya contoh, walaupun jenengan tidak ada hadis kesunahan untuk cepet-cepet nyarutan kodok Ramadan, tapi kok Ramadane wis arep ketemu Ramadan maning tetep dereng disarutan gone puasa.
atau sampai melebet Ramadan pertama utang Ramadan kan wingi dereng disarutang niku jarene kitab Sulamu Taufik namanya Murtad Khofi, menyepelekan hal yang wajib. Pramila kula panjenengan sedaya menawi kaparingan kesempatan, walaupun tidak ada anjuran untuk mempercepat ngene nyarutang dodok, monggo dipun sarutang rumiyin. Termasuk niki pun mendengar salat asar, mendengar adzan salat asar, kula panjenengan sedaya monggo antuke niat salat asar sak niki, tapi teng sak jroning mana, monggo niat salat asar rumiyin. Kenapa kok niate salat asar sak menika? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mangke dugi dalem jenengan lungguh kangge ngeringaken keringat sakedhap, njur mangke ambil wudhu terus melaksanakan salat asarnya. Mudah-mudahan Allah paring pangapunten dateng kaadaane kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Lajeng berikutnya wonten titipan amanah dari panitia dene sedherek kula panjenengan sedaya guru kita panjenenganipun Bapak Kiai Mufidin Imam Musola Al Ikhlas RW 01 Desa Karang Duren kalau wingi nembe mawon kaparingan ujian gerah sakit. Monggo sami ndonga sesarengan wa nazzilu minal qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mukminin. Mugi-mugi kanthi berkah Al-Qur'an, berkah doa Fatihah, beliau panjenenganipun Bapak Kiai Mufidin tansah dipun paringi saras wilujeng diangkat sedaya gerahipun. Lan sedaya sederek kula njenengan sedaya ingkang sabek nandang gerah nang enggal saras kaparingan sehat wal afiah diangkat sedaya gerahipun diparingi sehat. Amin Allahumma. Sayyidulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Mugi-mugi kanthi suratul Fatihah menika sederek kita Bapak Kiai Mufidin tansah dipun paringi sehat wal afiah, saged sehat kados sedia kala, saged ngibadah sesarengan kali keluarga ugi lan masyarakat malih. Amin Allahumma. Nun sewu kula seneng sangat niki. Sound sistemnya sangat mendukung karena memang kula dasare suarane serak-serak berserakan. Jadi nek ngangge echo niku malah kula mboten patos remen, mboten cetak nggone matur karena kula suarane dasare serak. Tapi niki sound sistemnya saya sangat matur nuwun ibu-ibu muslimat Jamiah Masjid Al-Huda. Karena biasanya nek ibu-ibu sing undang pengajian sound system RT-an nggo ngaji. Ya ora apa-apa sih, cuma kula niki sing tenagane nganti empos-emposan banget. Nah niki audionya namanya audio apa niki? Cas. Sas. Mboten ses. Sas. Sas audio sound system. Tepuk tangan dulu dan luar biasa. Biasa ngiringi kula menapa niki? Oh siap. Siap sering ngiringi kula. Oh napa nembe kali niki? Nembe kali niki luar biasa sound systeme, mugi-mugi sound systeme tambah laris. Rezekine sing murah berkah barokah. Panitiane niki pinter berarti selektif. Maaf, bukan sound system enggak harus mewah, enggak harus mahal. Yang terpenting niku cetak nggih matur. Contoh kados niki matur mbanul sangat. Alhamdulillah, wau enjing radi kirang sehat. Lajeng kula susah nggone matur karena ketutupan YouTuber-YouTuber. Lah dados wau kula teng kali gondang kula ceramah wau. Pancy matur kali YouTuber, kalau mau ambil shotingan selain dokumenter yang resmi dari panitia, dari sebelah pinggir lah utawi sebelah belakang, supaya kula niku nggone ceramah niku saged tatap muka face to face. Muka ketemu muka, wajah ketemu wajah, mboten face to face. Nek face to face iwak ketemu iwak. Face to face, wajah ke panggih wajah. Kula paringi pirsa, salah satu resep kula ceramah adalah kula nganggene komunikasi mata. Dados kula niku senenge kepanggih ketika ceramah niku caket kali ibu-ibu kados niki. Napa malah anggere ngajine karo nggawa kitab. Lah, nganti tekan setengah 6 sore ngene ngaji. Tapi alhamdulillah hari ini karena kita ngajine teng lapangan dados ngene ceramah kaya orasi, sehingga alhamdulillah hari ini dari keluarga besar Jamiah Al-Huda luar biasa. Tepuk tangan sepira mali buat panitianya luar biasa. Lanjut? Lanjut. Sampai jam 5 sore? Lanjut. Ibune kuat? Bapak ini sanggup? Bapak ini sanggup, ibu ini kuat. Nyong ramelu-melu.
Shalu ala Nabi Muhammad. Bu, mula Kanjeng Nabi ngendikaaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan mangan barang samar, barang ora jelas, menjadikan hatinya gelap. Nek wong wis atine gelap, apa maning kebiasaan mangan barang haram? Wong kebiasaan mangan barang haram, maka menjadikan hatinya mati. Wong atine mati jangankan menerima hidayah, wong atine mati susah mendapatkan kritik dan saran. Nek wong atine gelap esiman dan mending, mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa. Bablas kowe sih pernah mlebu, tapi anggar wong atine mati, mlebu kuping tengen mental balik maning. Sapa? Koruptor. Anggere sekali korupsi mangan barang haram, lah korupsi 270 jiko triliun. 270 jiko triliun. Kadang-kadang duit semiliar bagi tahu urung ngeru bentukannya kayak ngapa. Lah korupsi kok 270 ji triliun. Ditangkap polisi bingung cengar-cengir. Menasaran heo. Iku kan gara-gara bebel atine. Mboten namung bebel, atine mati karena wis kebiasaan mangan barang haram. Jadi wong mangan barang haram atine mati. Mbok korupsi ana gawe salah ya, ora nduwe isin. Teng Cina, ngapunten. Kenapa teng Cina pejabatnya jarang korupsi? Karena di Cina sekali ketahuan korupsi langsung hukum mati. Teng Taiwan sekali korupsi langsung hukum dengan cara gantung diri yang korupsi. Tapi kenapa di Indonesia, negara muslim yang kebanyakan banyak islamnya, kok koruptor pejabatnya menjamur? Karena di Indonesia langka sing diwedeni. Mau disumpahi dilantik benangi suara kitab Al-Quran kok. Esik gelem korupsi, berarti nang Indonesia Al-Quran bela diwedeni. Mulane suami jenengan, walaupun dadi kuli bangunan tukang deres, tukang matun, tukang derep, nanti tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Kula ulang, suami jenengan, entah pedagang, petani, kuli bangunan, tukang macul, tukang tandur, tukang daud, nanti tukang deres, tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, kesing darani nista. Lengah ya lengah, banyu ya banyu. Lengah karo banyu, sifatnya salah satu kesamaannya pada-pada cair. Neng walaupun lengah karo banyu pada-pada cair, bisa kumpul tapi ora mungkin campur. Mesti kalis. Monggo praktekake mawon mangke dugi dalem. Lengah karo banyu kumpul nang satu tempat. Walaupun bisa kumpul tapi ora mungkin campur, mesti kalis. Lengah ya lengah, banyu ya banyu. Sipate wong mangan rezeki bersih. Mbok kembulanane karo tukang mabok ana, ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Wong biasa zikir, wong mangane bersih. Mbok gone muslimatan kembul karo tukang gosip, ora mungkin keturunan dadi wong gosip. Nek pancen nang awake badane mlebune barang bersih. Lengah ya lengah, banyu ya banyu, bisa kumpul tapi ora mungkin campur. Nikilah pentingnya ketika kita sebagai orang tua nitipaken putrane teng pondok, pancen bener sae. Tapi rezeki sing nggo modali ya kudu rezeki sing bersih. Pesantren niku wadah, madrasah niku wadah. Isinya tergantung bahan asale. Sekolah mung wadah, isinya anak-anak kita, tapi isi niku tergantung bahan asale niku sekang nopo. Maaf-maaf nun sewu. Walaupun anake ngaji nang pondok tapi wong tuane nggone biayani. Sekang hasil sing jangankan haram, saking rezeki barang ora bener, barang syubhat, mon tidak bisa menjadikan anak yang soleh-solehah. Mulane ketika tiang sepuh maringi rizki, harus rizki yang halal yang toyib. Ketika putrane wis nang pondok pesantren, putrane gelem ngaji, ibune kudu seneng tirakat. Ajanake mondok ibune turu bae. Anake mondok malah biunge selfie bae. Nganggo lecing krenggat krenggut krenggat krenggut. Ya muslimatan ya seneng nganggo lecing. Ini padha nganggo lecing ya Allah. Pingin dua anak soleh-soleha, yora mungkin bapak ibune hanya biasa-biasa saja. Mesti ketika anak soleh-soleha, wong tuane mesti ahli tirakat. Anake mondok, biyunge sing seneng puasa. Anake mondok, biyunge mangan, boe tam-tam-tam-tam. Putane nang sekolah, lagi ngujar karir,
kepingin golek jodoh sing soleh-soleha, ibune melu tirakat. Karena dongane jenengan, jangankan puasane jenengan, doa seorang ibu niku tembus langit pitu nggo putra putrine. Mulane cari kitab Adhkaru Nawawi, seorang ibu jengkel kaya ngapa aja kebiasaan ngucap donga elek. Mbok anti ana wali liwat, mbok ana malaikat liwat, melu ngamini. Kadang-kadang anak biung ngene ngalem kebablasan. Iya, lo bocak payu banget ya. Anake sapa lho, anake dhewek kok. Apa kelalen ngene gawe jane? Gemes nyurasane. Dene anake dheweke ayu ngene ngalem. Ih, bocak payu banget. Anake sapa? Ngene gawe bewang sekeloran kok takon anake sapa? Ki sing mandan mending kowe. Ana maning wong tua kadang-kadang dan kebangetan banget. Anaknya pelit, anaknya nakal di arah ini, betul pelit kumet persis kayak mbahmu. Niku cari kitab Adhkaru Nawawi, kufur, kufur niku melalaikan nikmat Allah, baik menjelek-jelekan maring turunan ngisor atau turunan dhuwur. Berarti pembulian, buli niku kan baik secara verbal ataupun non verbal, fisik ataupun omongan, tang Islam niku sana larangan jane. Disebutnya kufur melalaikan nikmat Allah. Lewi-lewi anak kadang-kadang wong tuwa ning anake dhewek. Anake nakal kok bingung ngucap bocah nakal dong nyangil dasar anak set. Sing setan sapa? Guna-guna sing lahir dhewek, sing lahir abe dhewek. Kowe kok jare anake malah kaya setan. Sing setan sapa? Ngene malah kadang-kadang melas karo setan. Nungrung kabar ngesuk Muharram tanggal 1 setan arep pensiun gasik. Soalnya setan bingung orang di kepegawaian. Siki menungsane lebih keji ketimbang setan soale. Na'udzubillahimin. Kufur melalaikan nikmat Allah, menjelek-jelekan nasab baik ngisor ataupun dhuwur. Maka segemes apapun jenengan, sejengkel apapun jenengan, kula titip pesen naring awake kula dhewek, kula nggih calon ibu jenengan nggih seorang ibu. Ketika jengkel aja pernah keprucut ngomong donga elek. Mbok gemes ana nggone ngomong ya sing apik. Bocah soleh. Bocah bagus, bocah pinter. Besok jadi presiden ya. Jadi menteri, sing soleh. Nanti untungnya gadek ora apa-apa. Sing penting dongane apik. Wis nabok dongane elek, mbok ana wali liwat, malaikat liwat melu ngamini, melas putra putri panjenengan karena doa seorang ibu niku mustajabah tembus langit pitu. Maka alhamdulillah niki pun jam seniki jam pinten saat niki. Jamira? Jam kali. Kimatane nyurat picek ya Bu ya. Takoni bener-bener ket mau ngapusi. Setengah papat, guys. Jam misal lagi jam Indosiar. Kapelan kembaran karo bojone nyong. Biasa pengantin anyar, Bu. Lagi anget-anget lagi bucin-bucine. Tapi hari ini bojone kula mboten derek, mboten tumut, mboten melu. Kenapa? Karena pun balik teng pondok. Dados memang pun bagi-bagi tugas malih. Sajane ya kepingine kula ngaji direncangi kali bojone kula, tapi memang jadwal kula niki sudah masuk rata-rata 3 tahun sebelumnya. Memang kula nggih melas kali bojone kula karena dinten-dinten ngetutaken mengintili saya. Dan ternyata bojone kula ngucap, "Ya Allah, Dek, ternyata dinten-dinten panjenengan dinten-dinten ngeten niki." Kula nggih nembe ngertos, jebule istirahat pe turu karo jagung nang mobil metu-metu dadi urang. Padahal kula saking Indramayu, kula pindah langsung pagi disiapaken hotel mau ngisi pengajian teng Kali Gondang, saking Kali Gondang mriki, saking mriki kula tasih teng Comal Pemalang. Tiap dinten seperti itu sehingga bojone kula setelah ijab kabul nderekaken kula 40 ji dinten mriyang pijet ping 3. Karena memang boten terbiasa, karena jenenge tresno jalaran saka kulino. Kula kulino pun kawit cilik karena kula ceramah sudah kawit kelas 3 SD. Kula umur 8 tahun wis ceramah. Sehingga setelah dari Indosiar tiap dinten pengajian alhamdulillah kula belum pernah sakit yang memang sakit parah. Paling kawit ben sakite kula mriyang ngalake panas ngombe paracetamol mantun. Kados niku modele kula. Tapi sebule niku adalah satu kesombongan kula. Saya sombong kalau ceramah rata-rata rong jam durasinya. Bahkan kalau pernah ceramah rong jam setengah, hampir 3 jam kalau untuk ceramah jebule ora kerasa. Lah kepriye kok rong jam setengah ora kerasa, numerem kabeh dadi ora kerasa.
Saking asiknya ngaji terkadang dangu mboten kraos. Tapi saya anggap itu satu kesombongan. Esinom ceramah suwe, durasi ceramah 2 jam ping telu tiap dinten 6 jam kok ngecebres ngomong. Sing akhire saya pikir masih muda, ternyata Allah maring ujian kula sakit. Sekali sakit parahnya luar biasa setelah pandemi corona kemarin 2023. Kula sakit meriang, badane panas 2 bulan ranari-nari. Sampai keluar getih dari hidung, mimisan gak sembuh-sembuh. Lo cek bolak-balik ke rumah sakit, ke radiologi, ke laboratorium. Ternyata dokter takang lati, dok, kipin nyongra metu getih apa enu. Iru ngera mimisan, obatnya apa? Turu, itu truk. Ya ujar waktu ke nyongkannya si single, si dewekan. Dijawab ya, dok, obatnya apa? Rabi, kan itu nyong seneng gitu kan. Menturu dok nyong. Karena memang pak dokter tahu jam turu neku-neku kalau tidur satu hari paling 2-3 jam tok kulo mawon teng perjalanan ya di tengah-tengah niku sehingga bojone kulo kalau wingi kulo sowan teng pondok pesantren teng Tegal Rejo bunyai Pak Kiai termasuk Gus Muafiq niku titip pesen mumpuni tetap ceramah nang masyarakat tapi sang suami karena memang dari santri Tegal Rejo nggih antuke ngaji yang ngaji semakan ngaji lesean ngajine damparan cara basa wong Temanggung akhirnya nggih kulo pikir bunyai pun ngendikaken bojone kulo kan balik malih teng pondok tetap ceramah dan terus memang jane rencana sih nyong anaknya 11 sih ibu nambah rong bulan kayak gini sisi jenang kana sisi jenang kene kira papalah niatnya berjuang kabeh bu nyong rencana cita-citanya anaknya 11 nanti bojone aku berkatokan anak 11 rencananya nyong arep titi-titi nari pondok pesantren kabeh dadi ketika ngesuk nyong wis ora payu ceramah gari anak sing padha ngaji nang omah rencananya nyong iki kuwe soleh wingi tegeleng alhamdulillah sedereke bojone kula niku kathah keturunan den kembar lha terus rencanane kula ya anak 11 meteng ping 6 bae lah kaya gila meteng loro kaya kuwe men rampok jam 4 kurang seprapat insyaallah pun cukup nggih dereng nanggap dewek. Inilah kami RW 01 Jamal Huda. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita temeriki ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ikhsane, paringi sehat panjang umur, memberikan manfaat barokah, paringi duria soleh-soleha, karang duren dijauhkan dari wabah musibah, kita jadi warga sing ahli ibadah, keluarga sing ahlul jannah, pungkasan yusuf ganti husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengarumin, kula tetap lenggah temeriki damane sarang-sarang kali kula panjenengan sedaya, make doa di imami kalian Pak Kiai. Kedereng mantun mimpin doa, mari kita tabarukan ngala barokah doa di imami kalian Bapak Kiai sumangga. Saking kawula panitia matur banun sangat pasti talhida. Pak Camat terima kasih. Kita sudah dipersamai ngantos dumugi asar menika Pak Camat satu kehormatan bagi kami. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami Jamal Huda. Pandaramil yang hadir kada langsung terima kasih beserta jajaran Koramil, Pak Wakapolsek matur suwun, Pak Ida perso hadir langsung. Ida napa itu nih? Pak Ida, nggih mangke kondur baloke langsung dua Pak. Itu insyaallah langsung tambah jabatane. Matur nuwun sangat lan sedaya warga masyarakat, warga besar Tanfidian Nahdlatul Ulama, warga besar Muhammadiyah matur nuwun sangat. Niki sekedap ada informasi dari panitia, hari ini terkumpul dana kangge kemaslahatan Masjid Al Huda dikantuk sebesar Rp10.216.000. Niki kangge operasional sedaya kegiatan tenggene Masjid Al Huda dikantuk hari ini Rp10.216.000. Alhamdulillah. Niki kangge saksi ngenjang kita mawat Shiratal Mustaqim Pak insyaallah dados nambahing berkah. Ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Hehehe, sih ngatek jago maning kerang ngomong. Mempelit di situ rata tau nuranda gitu. Ampun kantor rumin karena sama kita hati mami kali Bapak Kiai. Atur manun sangat bahas pensara sama kita dipimpin Bapak Kiai. Setelah lepas yogi papuntan sama kita bibar doan jenan pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Sakit kepanggi mali salis majelis Allahumma. Usai kewanak sibitak Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.